Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi Sayyidi Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa ila ruhi Abu Hamid al-Ghazali Syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah. Sholli mugi paring tambah rahmat taklin Tuhan. Wa sallim lan mugi paring keselamatan Tuhan. Wa barik lan mugi paring barokah Tuhan. Komplit nih, sholli wa sallim wa barik. Tambahi rahmat, tambahi keselamatan, tambahi keberkahan. Keberkahan iki muda APE, muda APE. Iki jenenge berkah. Biar ning pondok urung iso dosa, ning pondok iso dosa. Itu juga termasuk berkah. Biar turu mondok omongnya cuwawaan, omongnya atos. Tapi perbuatan pondok omongnya dijogo. Orang ngeromong, orang nyeplos. Ini jenenge yoga roka. Kadang barokah iki penting tambah apik iki jenenge barokah. Nah, jenengan iki dijak donga napa nika dongane ya muhawwilal ahwal. Hawil ahwalana ila ahsanil ahwal. Kaca padha niku sing ketok perubahane ora ning pintere dhisik. Orang yang kemahirane maca kitab dhisik. Orang kemahirane kepinterane apal alfiyah, apal Quran dhisik boten. Tapi perubahan kanggo santri sing paling ketara itu perubahan di akhlak. Nah, perubahan di akhlak santri itu yang pertama sing kudu berubah dhisik itu dari segi apa? Berbicara, ngomongnya hati-hati. Apa meneh kok nembe jenengan diulang terus cerita karepe dhewe, mbok diulang ning sekolahan, mbok diulang ning pondok. Nah, itu kudune ana perubahan dari segi omong sik ditata. Aja angger ngomong. Mergo wong kadang lara ati mergo saka omongan. Apa meneh aja nganti jenengan istilah tumbak cucukan. Tumbak cucukan ngerti tukang wadulan, sithik-sithik wadul, sithik-sithik wadul. Nara ngono tukang ember. Ngerti ember? Ember nika cangkeme ambek bodine gedhe ndi? Cangkeme. Kuwi berarti apa? Nah, ku biasane angel ki njaga cangkem, njaga omongan, padha kula yang sering cangkeme kula sami itu ora cangkem kendi tapi cangkem ember. Paham cangkem kendi? Jangan bayangin kendi ngerti ra? Nanti saiki ngerti kendi. Nah, ngerti kendi yo ceret. Ngerti ceret? Ya, ceret kae bodine mbek cangkeme gedhe cangkeme kok gedhe bodine. Gedhe bodine. Tapi nak ember gedhe cangkeme kok gedhe awake. Gedhe cangkeme. Ana wong sing kakean omong, sing kakean wadul, sing kakean jeplak kuwi diarani kadang cangkem ember. Makane elek-eleke cangkem kuwi ya cangkem ember. Ember kuwi awake cilik, tapi kok mangat sak gedene. Lah dadi santri jenengan harus bisa merubah. Sing maune cangkeme ember angger ngomong, angger crita. Mulai dijogo, mulai iso ngerem, oh aku ki ngomong mbek sapa, aku ki ning ngarepe sapa, kudu iso berubah menjadi cangkem kendi, cangkem ceret. Dijogo omongane sithik omongane. Bagene napa?
Wong nek sithik omongane niku nandhake bilih wong kuwi biasane ya akeh isine. Harus berubah pertama ku jenenge barokah. Kok nek wis iso berubah saka omongan, berubah saka apa meneh tingkah laku. Panjenengan ning pondok kok balik ke pondok ning omah ijek ngoko karo bapak ibu iki kira-kira rasane isin napa mboten? Bapak ibu tene gampang ya sak anggosi tak ning pondok jenengan ki urung menunjukkan kemahiran jenengan maca Qur'ane, maca kitab, tapi jenengan wis trimo iso basa ngono tok. Basa ning ngarepe wong tuwa diceluki nggih dalem. Gitu, niku mawon wong tuwa rasane pun seneng. Niki perubahan sing pertama saka omongan. Pun ampun saka omongan saka tingkah laku, dari cara berpakaian. Yang kedua, sing beda meneh saka santri setelah bisa berubah noto omong, kuwi noto apa? Noto pakaian. Ora sembarangan. Mana nanti ning pondok ya kudu nggawa pakaian sing sopan menutup aurat. Dengan piye ning omah cek nganggo klambi ketok peleke, jengking ketok cawete, gitu. Lah niku cek kewes, tapi nek nang pondok ya wis ditinggalke. Dengan kono biyen sing kandang niku nggawa kathok cekak kaosan pondok ya kok ditinggalke itu nggawa ngoten. Tapi ya kudu disaruni. Ki panggonan pondok ora angger sembarangan mawon. Apa meneh kok sempakan mlayu saka kamar mandi ning kamar. Sarung krungu. Yo ketangga padha lah nange. Kecuali nek ning kamar mandi ngono. Iku ada perubahan. Di mana-mana awake aja dipamer-pamerke kan sane. Kok kancane ndak critoi ngene kae gedhe, dawa, cilik, nah iso diceritake lho. Padha karo ora mungkin dimpet ana wayahe kula ning grup masyaallah. Ya ning grup alumni pondok niku lho, nanti ana tegel sing cerita kaya ngono iki. Apa iso umbekmu kan cilik ana ngono barang. Lha iki mergone biyen napa? Cah ndlodong, ngerti ndlodong. Kebangan nanti sing sak aurat-aurate wae dipamerke. Mbak-mbak yang ngono, yo kita mau padha. Ya, bentuknya padha. Nah, tapi yo aja dipamerke. Kok ndak dicerita-ceritake. Wong padha tapi iki ono sing menus-menus, ono sing rata. Ya to, Mbak? Ya ngono ki yo ngono, tapi aja ngono. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya ketangane kamar mandi padha bentuke ya aja brijit-jit ngono lah. Ya minimal disempake dikotangi. Brijit-jit ndak malah bayangke kok kan dengan kalau wedoke padha jembrole ya sing arep jembrol tapi komposisinya dan isinya ki mestine beda. Kok ndak diceritake ya, karena hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Terus napa? Ala sayyidina ing atase bendera kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane bendera kita Muhammadin ya Nabi Muhammad. Akrami khalqika kang dadi luweh mulyane makhluk Tuhan. Semulia-mulyane makhluk nggih tetep Kanjeng Nabi. Nah, mulya itu ora terus berarti sing sugih mboten. Itu bagian. Sing mulya ku sing pinter tok mboten. Nah, Nabi niku sempurna, gitu. Sempurna lan mulya-mulyane manungsa. Karena jenengan nek pengen dadi wong mulya niku abeh prinsip kudu cekel minimal salah satu dari 4 hal. Napa niku? Wong iki nek pengen mulya jenengan kudu duwe perkara 4. Wong Jawa nak ngarani napa? Adi, gam, adi, gum, adi, gunung. Telu, mau tambah siji apa? Adi gam. Mau tambah siji adi gam, adi gum, adi gunung. Gam niku napa? Dagang. Nak dagang berarti terkait dengan napa? Bondo. Jangan pengen mulya ki siji.
Wong hukume wong urip ning donya ku biasane ngger duwe bondo akeh ya dihormati. Ana nasibe wong ora duwe iki ya digawe gibal, digawe nyek-nyekan. Jangan ngrasake yo kula ngrasake wong tau dadi wong ora duwe, wong anake wong ora duwe, nanti saiki yo ora duwe. Dadi wong ora duwe ki ning dinggon digawe nyekan. Ana jenengan ki nek pengen mulya duwe yo bondo sing akeh. Adigung, gung niku artine napa? Agung itu berarti napa kaitane dengan ngilmu. Ngoyak bondo ra iso ya ngoyak saka segi ngilmu. Wong kadang yo kok biasa bayai kathah sing kadang ora dadi wong sugih tapi mergo ilmune kebak, duwe ilmu akeh ya dihormati. Aja nganti wis dadi wong kere goblok sisan. Kadang cara kasare kan ngoten to. Wis ora duwe bondo, ora duwe ngilmu. Jenengan nek ngoyak segi bondo ora iso ngoyak saka segi ilmu. Sing nomor 3 napa? Adi guna. Adi guna itu apa? Guna kuwi napa? Guna ya migunani, berarti awakmu ada keterkaitan kegunaannya di masyarakat. Biasanya dari segi apa? Tutur. Ya, dari segi mandine donga, dari segi mandine omong. Sugih ora, duwe ilmu ora sepiro, tapi idune mandi. Nah wong Jawa nak ngarani idu geni. Apa nang? Idu geni. Mandi. Oh gampangnya cah cilik ya terima disebul puf ngono tok. Ya we mandi. Terima diwacake Fatihah mandi. Lah nak telu-telu ki ora iso. Nah, kuwi tambah siji nak wong Jawa ana istilah apa? Ajine raga sangka busana. Jenengan kudu iso jaga awakmu ki kok penampilanmu dijaga. Jangan kan kadang terpersona dengan orang yang berpenampilan baik. Padahal dengan ra ngerti wong sugih apa ora. Kemudian nek saiki sugih melarat ora ketara, nek dititeni saka pakaian. Nek jaman umirian mondok, jaman umirian cilik sekolah bener nang Mbak. Wong kere wong sugih itu didelok saka pakaian itu saestu. Mbiyen kuwi ora bakal tuku klambi anyar nak urung bodho. Nanti ana istilah saestu biyen ki bodho kok setahun pisan kowe gek tukoke klambi anyar. Kuwi wae nak anake wong ora duwe tukune ora klambi bebas. Tukune seragam. Wis setahun pisan iku tok kaya bodho. Kuwi tukokne ora klambi, ya kok klambi-klambi ngeten iki mboten, tapi tukune seragam. Miras mirus, engko bar bodho iso gawe mangkat sekolah. Dadi riyen iku jamane kula cilik ujung-ujung, nggih to? Ana tas ujung-ujung iki nggawa kojar sena biasa. Nanti kojar sena pramuka. Istilah pramuka di umi dulu tuh cilik kojar sena. Ya ora ana wong moyoki ujung-ujung nggawa abang putih iki biasa. Mergo saking rekosane. Lah nek saiki kan ora iso, gitu. Nanti biyen ana istilah apa? Doro mangan pari. Nanti biyen wong biyen kuwi nggo klambi anyar kuwi isin. Kula ning pondok jamane kula ning pondok ana cah nggo klambi anyar kuwi ana sing isin. Kudune nek duwe klambi anyar kuwi sing kon nganggo kancane dhisik ping 2 ping 3 gek wani nganggo. Mergo wedi dengan semboyan doro mangan pari urung bodho wis nyari. Dulu ada istilah gitu. Saestu ana wong tuku klambi anyar kok ora ning wayah bodho. Kuwi arep nganggo isin. Nganti-nganti kadang sing kon nganggo dhisik kuwi sing apa? Orang yang punya mental. Terus wedi dengan kata-kata doro mangan pari urung bodho wis nyari. Lah nek saiki wong melarat ya wong sugih kalau dari segi penampilan ana bedane apa ora? Mboten. Kadang sing anake wong biasa wae pakaian ora setitik. Seminggu pisan pakai, sasi pisan
pakai. Wong saiki to paket to bodo ora pakaian anyar biasa ora rasa bodo wis tuku klambi anyar. Saiki jenengan iso niteni wong kere nek wong sugih saka pakaian boten. Nak sama cileke kula nggih saestu iso dititeni. Nggih to iso dititeni dari segi pakaian niku wau to. Wong nganti bodo niku wae ya Allah. Kalau kita tahu sampai nangis ya Allah Pak, mbak kalau kita pakai sandal terus ini sandal sing apik, ngono kae nang biyen kok sandal swalo. Ngono nang baat enak tuh, no pengen sepatu apa sandal. Saestu kula cek eling nak sandal kuwi trimo mbok nggo nak bodho tok. Bar ora bodho ki arep mbok nggo ning ngendi? Wong cabiyen ora istilah dolan jinding ora ono. Ya, orang ono, ya dolane mie ning ndi yo kae sawah wetan area putih kae tunggu manuk. Lalu kadang ya suara iki biyen iki ngoyaki manuk, busai manuk, tangane balinge manuk wis suarane dawane pol, tapi mung muda tuwa nggih, ora gumik wis ora kuat. Nanti ditandu. Lare anak nangis pengen ngrasake koyo kanca-kancane pengen nganggo sandal sing Gare melu pake ya no tuku sepatu wae. Mau nak bodho ijek bisa dienggo sekolah. Kelakon kula tau ngalami ngoten niku. Dadine ya Allah ngempet ya Allah ora kancane piye rasane iso nganggo sandal anyar. Saestu ditukoke sepatu. Cung-cung gawa sepatu. Ngoten ya ora ana wong alok-alok, ora ana wong isih. Kula yo nate ngalami saestu ya Allah Pak pengen koyo kancane wong adine akeh nganggo klambi bodho. Lah nganggo klambi seragam elek, milih klambi apa milih seragam. Yo ora tau protes seragam yo ono yo. Sesuk bar bodho iso gawe mangkat sekolah. Kula ngalami lho ujung-ujung gawa seragam niku ngalami. Yo mriki mboten namung kula tok. Wong sing ngatasake kula wis ngalami ujung-ujung seragam apa meneh jenengan sawang monggo keparu sing liyane. Kadang seragam yang istilah diwenter, ngerti wenter. Jenengan ndak cek kenal istilah wenter, Mbak. Blagu to diwenter ya. Nah, seragam niku nanti diblagu yen di napa niku kayak warna ungu terus dikum, dicelup. Ora paling ora sak jam 2 jam kuwi terus dipeme. Kuwi ngalami kaya ngono kuwi. Nek wong biyen kuwi ya ora pasane kaya ngoten niku. Ora jenengan sing saiki ora iso. Mana sing ketiga niku mulyane wong dilihat dari apa? Penampilan. Tapi jenengan ampun terpesona dengan penampilan. Wong saiki bedoke wong kere wong sugih tidak segi pakaian. Apa mana saiki ana jenenge rental. Dia ki ora iso numpak motor nah ora kok sugih. Kula eling jaman biyen iku lho Mbak duwene BMW, tapi sak gang ngene iki iso diitung. BMW lah saiki bebek merah weli. Motor Yamaha 75. Ya, Yamaha 75 itu BMW to bebek merah weli. Lho tapi saiki dadi koleksi. Wong deloki ning gone kadang apa grup-grup motor kuno ku BMW ono sing regane ngalahke picek kok. Gitu? SEN to. Nah, picek paling ora kan ono seneng ndang Pak picek iki lho. Mantap. SEN piro ono? 30 juta tekan 35. BMW iki lho ngalahke picek saniki. Ya, tekan 35 juta. Ngono kuwi biyen duwe ya Allah, gawe sile-silean antri. Gawe silean. Kang Haji nilai biyen kula ajeng kondangan teng Karangprayo. Nanti rencange Mbak sing pundi mriko beno. Kang Haji nilai motore danten diri. Saestu ganti antri wong. Lah saniki kan ora. Orang duwe motor iso numpak motor, anggar duwe dhuwit 20.000. Apa nang Gojek. Apa meneh motor? Jenengan iso uga mbak-mbak nek ora nglegewa. Jenengan iso kapusan keblondrok romansane pacarmu tak ngapeli nggawa mobil. Padahal mobil rental.
mobil rental sedina piro? 250.000 sedina sawang seneng diapeli dijemput mubeng kota Semarang. Nggawa mobil lah iso manasi koncone, iso manasi tonggone. Jebule napa mobil rental. Biyen ana wong iso numpak mobil karo wong sugih, ora iso numpak motor kuwi kangelan apa meneh numpak mobil. Ora salah 250 kok saiki jenengan iki lho. Den 15.000 wis numpak mobil. Ya kula yo kadang lho, mriki tau kula jajal teng pundi niku. Apa Mbak sing ngene Mbak Transmart. Nah, ngarep Transmart kuwi apa sing ngene kuwi? Ramayana ya apa terima 9.000. Astagfirullahaladzim, 9.000 iso numpak mobil. Tahu tak jajal saka ada Fatmati tekan mriki namung 4.000 mergo ana apa kae nang diskon 4.000 numpak mobil. Lah kalau kok jenengan ana mbak-mbak kok kelemeran ana wong lanang numpak mobil ya. Aja nganti keblender. Nanti jadi bojone totalan. Saestu kancane kula niku dadi bojone totalan. Lho iki lho biaya pacaran, biaya PDKT itu ditotal kabeh. Walah. Dan biaya apere nggawa mobil boleh ditotal. Kamu coba blendrok. Wong saiki iki sugih kere ora iso didelok saka fisik. Nyuplakno mbak-mbak aja matre jenengan. Matre ora cawak sing ganteng numpak motor, numpak mobil, tapi tak gojek, tak rental. Golek wong lanang sing pen. Gaweane titeng, wong biyen ngarani nok, aja golek sing apa jenenge? Sing ketok ganteng-ganteng, ora ben istilahke mikisone noto rambut, tapi goleke wong lanang sing titeng. Mati titeng istilah titeng. Kenteng nyambut gawe ini. Orang anak titeng nyambut gawe-gawe itu biasanya nanti iso membahagiakan keluarga. Nah, orang anak itu titeng ora peduli dengan penampilannya. Nek tak peduli dengan penampilan yang sing penting bojone bahagia. Wae senang iso senang. Bone omah ana sebel orang. Ya minimal ki pasangan sing iso membahagiakan istri. Wae facial iso facial. Ndong listrik dibayar apa ora. Bismillahirrahmanirrahim. Akrami khalqika kang dadi luweh mulyane makhluk tuan. Wa siraji ufuki kalan dadi lampune perjajahan tuan. Nabi Muhammad itu lampune donya. Dunia iso padha gemebyar iki nggih mergo jasane ana Nabi Muhammad. Monggo tujuane Gusti Allah nyiptake dunya nggih memang kanggo Nabi Muhammad. Wa afdhali qaimin lan luwih utamane wong kang jumenengi. Wa afdhali qaimin lan luwih utamane wong kang jumenengi. Maksudnya wong jumenengi maksudnya wong sing ibadah sinten kemawon ibadahe ora ana tandingane karo ibadahe Nabi Muhammad. Bihaqika kelawan hak tuan al-mabrusi kang den utus bitaisirika kelawan oleh gampangake tuan. Nabi Muhammad itu prinsipnya gampang. Kalau Islam bisa mendunia mergo taisire Nabi Muhammad. Taisir itu gampang. Makanya Islam apa yassiru wala tu'assiru, permudah jangan dipersulit. Agama ku gampang, aja dingel-ngel. Karena iso undur dunia bernegara iki mesti ana wong Islam iki mergo napa bitaisirika warifika lan kelawan welas tuan, welas asih. Sholatan kelawan sholawat ya tawala kang nandingi. Ya tawala kang nandangi, ya tawala kang nandangi apa takroruha bola baline sholawat, bola baline sholat atau sholawat wa taluhulan pertelo alal akwani ing atase pira-pira perkara kang wujud apa anwaruha pira-pira cahayane sholat. Sholat ini maksudnya sholawat.
Allahumma ya Allah sholli mugi paring tambah rahmat takdim Tuhan ala sayyidi wa salim lan paring keselamatan wa barik lan mugi paring barokah Tuhan ala sayyidina ing atase pendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane pendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad afdhali mamduhin kang dadi luwih utamane wong kang den puji. Orang yang pantas dipuji dia namung Nabi Muhammad. Sak bagus-baguse wong ya cek bagus Nabi Muhammad. Sak mulya-mulyane wong tetep ijek mulya Nabi Muhammad. Bikaulika kelawan dawuh Tuhan. Wa asyrafi da'in lan luwih mulyane wong kang ngajak. Sing ngajak orang yang beramar ma'ruf nahi mungkar wis paling mulya ya tetep Nabi Muhammad. Lini nisami maring netepi utawi cecekelan. Lini nisami maring netepi utawi cecekelan bihablika kelawan agama Tuhan. Hablum artinya tambang, tapi maksudnya agama. Bihablika kelawan agama Tuhan wa khotami anbiyaika lan piro-piro wa khotami anbiyaika lan pungkasane piro-piro nabi Tuhan. Makanya nabi jurusannya khotamul anbiya. Ini wis prinsipe ana wong kok pinter kaya apa ngaku sebagai nabi berarti napa nabi palsu. Terakhir wong nabi wis ana nabi neh. Wa rusulika lan piro-piro rasul Tuhan. Terakhir rasul ya Nabi khotamul anbiya wal mursalin. Sholatan kelawan sholawat tubaliku kang nekaake apa sholat na ing kita fit daroini ing dalem desa loro. Desa loro ya donya akhirat. Manfaate sholawat boten namung ten donya namung ya ten akhirat. Dan ini termasuk kalau ijazah tentang jenengan. Termasuk sholawat sing nembe mawon kula asal ijazah niku sholawat tibbil qulub. Ana tambahane di belakang itu wabarik, ditambahi wabarik ya. Apa mboten sholawat tibbil qulub? Tibbil qulub itu doktere ati, yen atimu ayem tentrem ora keprungsung, ora gampang patah hati, terus putus pacar kok bingung. Terus pacare WA-an karo kancane cemburu. Terima pacare teleponan mbek kancane cemburu. Terima WA-ne ora GPL cemburu. Aja sing koyo ngono kuwi ya, sing kuat, sing tatah. Nek dadi jodohmu yo mbok koyo apa wae tetep dadi bojomu. Nah urung jodoh mbok cekelana kaya apa nganti tukar akun HP-mu digawa kono, HP-ne kono digawa kene, jaketmu digawa kono, jaketmu digawa kene, picekmu keke kono. Kowe nganggo sing wario, nek memang ora jodohmu ya ora bakal kanting. Tapi sabang sampai Merauke nek memang jodoh ya dicedhake Gusti Allah. Nah, donga sebut namanya nek ketoke wis cocok. Jangan ya Allah pertemukan aku dengan jodohku. Ditemuke wong sing anu blai ya Allah pertemukan aku dengan Iam kekasih hatiku. Sebut wonge ya. Dan perintah donga iki sebut wonge. Ora kok jenengan pas ana loro atine kaya ngono iki. Rasa mokno babagan jodoh, misalkan jenengan wis naksir, wes ora usah 100%. Perkara napa? Yo kadang kok Gusti Allah arep misahke mergo jenengan ternyata disediakan jodoh yang lebih baik. Makanya putus patah hati itu mesti elek. Kadang malah jenengan arep entuk jodoh yang lebih baik. Ya nang Mas Agung. Mas Agung Banoni. Masa kuatir enggak sih. Ayo surah apa-apa. Produk
meyakinkan daripada produk luar negeri. Ning wong Cina ngomong cintailah produk dalam negeri. Nah, yo. Terus gesek. Ami mafadlika. Ing sumambrahe anugerah Tuhan. Sumambrah iki yo napa? Tekan ngendi-ngendi ujungnya sumambrah. Wa karomati ridwanika. Lan kamulyane ridho Tuhan. Wa karomata ridwanika lan kamulyane ridho Tuhan. Wa waslika lan madhep ing Tuhan. Nah niki monggo diwaca sareng-sareng. Niki nek ijazah selawat napa mau tibil diwaca artine gen tenang. Ya kok sesuk jangan keluarga duwe anak cucu jangan tinggal apa istilahnya kerja ning luar kota mau apa ku jenenge apa boro apa namanya merantau. Nah merantau sangat Kang Aling ini bluro apa kalau jadinya kalau jadi bluro merantau ke Semarang karena Semarang untuk bapak dan ibu ijek awal menawa sesuk rezekimu ki ora ning desamu dhewe kudu merantau ben ayem tentrem macane apa sholawat tibil ulo tapi belakangnya ditambahin apa wa barik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa kawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Asline kan apa? Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ini kalau ijazah ke panjenengan, nggih. Nama sholawat bil qulub ditambahi wa barikobil tuwaro itu. Coba diwawas malih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sampai pujian yang anti saya itu ayat bener nak ono ijazah dengan praktek ini atau dengan ke susah dengan tek motor sholawat ayat. Yo sarang-sarang kon jenengan piyambak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani
Badung. Nah, duwe calon desa kono sampai ngene ora dadi. Tanian engko nak kangen yo maca kuwi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.